Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhirahu 'alad dini kulli walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Amma ba'du. Bapak Ibu ingkang dimuliakan kalian Allah. Ditungakno gak ono sing amin blas. Teko kono sampai kene sok melorok kabeh nang kula. Napa? Kecil. Pancene ditelok teko jenenge Umi Laila. Umi niku nama asli, Bu. Dados asline pancen Umi Laila, mboten Umi Laila mboten. Nek Umi niku kesane koyo ibu-ibu gede dukur barang teko data itik. Saderengipun monggo kula njenengan muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab dalu niki kula njenengan saged dherekaken acara kanthi kawontenan sehat wal afiat. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah insyaallah sehat sedoyo nggih. Sehat alhamdulillah. Shalawat salam dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelawan waosan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula temriki kula ringkes mawon bilih tisor kelawan ringkes. Keranten wekdalipun dalu napa malih kula tingali wajah jenengan pun meripati pun kari sak senti. Oh dereng tasik semangat nggih tasik alhamdulillah nggih. Cuman kula temriki mboten badhe bahas sing susah-susah, kula badhe bahas sing gampang-gampang mawon. Mboten usah sing susah-susah, napa malih kula tingali wajah jenengan pun ketinggal susah. Dadi kula bahas sing gampang-gampang mawon nggih. Wong sebelah kula niki lho ketau ngomel ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kula hormati, niki kalau wingi mantun. Oh nggih. Kula badhe ngomong kok mek sitok datang di petak namale. Nggih nggih. Aman aman. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula namung badhe mbahas doae Kanjeng Nabi, berhubung dalu niki kula njenengan memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doae Kanjeng Nabi niku ndonga ngeten. Allahumma inni a'udzu bika min qalbin la yahsha wa min du'ain la yusma wa min nafsin la tasba wa min ilmin la yanfa. Kanjeng Nabi sik jenengan ojo ngowo ae kula bingung nggih. Kanjeng Nabi ndonga, ya Allah lindungilah kami dari ati, dari jauhkanlah kami dari ati sing gak duweni wedi nang gone Gusti Allah. Ngapunten nyun sewu, tiang niku nek gak duweni wedi nang gone Gusti Allah dadi napa mawon berbahaya. Di pejabat korupsi nggih, dadi wong soge mentoloan ngutangno dhuwit manaan, dadi wong melarat epean utang gak nyau ran setel. Dadi wong ganteng gondolan, dadi wong ayu geleman, ditinggal bojone kerja tak ngompreng,
Pir sopir ojo nengah nengah, mampir mampir mumpung bojoku gak nang omah. Mergo gak duweni wedi nanggone Gusti Allah. Uang nek gak duweni wedi nanggone Gusti Allah dadi napa mawon berbahaya. Kasus KDRT dan pengkaplokan niku kenapa bisa terjadi? Ternyata salah satu faktor terbesarnya adalah mergo gak duweni wedi nanggone Gusti Allah. Nek duweni wedi nanggone Gusti Allah gak mungkin sampai kelakon kados ngoten. Mergo duwe wedi uang Bu, nek duweni wedi nanggone Gusti Allah kate ninggal sembayang niku gak wani. Tapi lek gak duwe wedi, ngapunten nyuwun sewu bakak sembayang sopo, bakak sembayang ndok, tiyang mriki sembayang sopo nggih? Apa kabar niki masjidnya nek sopo rame? Oh rame jamaah e kathah nggih. Nggih sampai medal-medal. Nggih, gak ono sing mlebu blas. Sik kula aja dikeploki ae. Dadi tiang niku nek gak duweni wedi nanggone Gusti Allah, ninggal sembayang niku gampang. Padahal salat niku ibadah sing wajib gak oleh ditinggal. Ngapunten nyuwun sewu, tiang kadang niku nek wis kadung repot ninggal sembayang, sopo kesiangan, dohur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya pengalaman. Ngono pede sembayang digandeng kabeh, usolli fardhu subhi wa dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i. Allahu akbar. Pede. Padahal sholat niku ibadah wajib. Wah, kula niki mboten sembayang nggih mergo ana alasane ning. Kula niku mboten sembayang mergo kula niki wong gak duwe mukena. Ngapunten, jenengan gak duwe mukena. Sandangan biasa mawon ngeten sembayang sah, sah. Oh, kula mboten gak ada kelambi biasa busana muslim, kelambi biasa, gak usah kudungan. Sah, sah. Syaratnya pancen kudu bener-bener gak duwe. Oh, kula mboten gak ada kelambi katok antok. Lusa ning sah. Oh kula mboten gak ada katok ning. Mudo. Lusa sah. Jenengan lek semerap ana pasir dicampur ambek banyu jenenge beletokan. Beletokan sampean laburno nanggone awake sampean mari ngono nanggone hutan misalnya nggih sampean laburno terus sampean sembayang. Sah ngoten iku sah. Oh mboten wonten beletokan teng mriki soalnya wis keramikan kabeh. Iya nemen iso keramik gak iso tuku mekenah. Dadi salat niku dalam keadaan apapun niku tetep